Halo lur, tak kasih info lur. Iki ning Ring Road Selatan, tepate Kulon Lampu Merah Kasihan lur. Iki ana pekerjaan jalan lur. Iki rencana pekerjaan jalan iki arep pergantian gorong-gorong irigasi ya lur ya, sing dienggo irigasi sawah ropak tani sing menghubungkan ring road ki arep diganti. Nah, iki untuk sing arep lewat kene iki ya timing tak info ae lur. Kuwi hati-hati. Po nek iso golek jalur liyane lur. Iki tempate ning Kulon Lampu Merah Kasihan ring road lur. Sebelum tikungan ya lur ya. Nah, iki lagi proses arep dikeduki kae. Foradere wis disampari kae karo nganune kuku dewa. Ngono kuwi lur. Kae jan ming disampari ya aja semingkir ya lur. Iki lagi arep proses dikeduk-keduk iki lur. Nah, kae. Wah, kae wis dikeduk-keduk kae lur, kae kahanane arep ngeduki kae. Jan gelis tenan ternyata lek ngeduki iki lur. Pokoke nek lewat kene kudu ngati-ati, po golek dalan liyane wae lur. Daripada terkena kemacetan nek ning wayah sore. Nah, pokoke infone ya ming cukup semene wae lur. Matur nuwun, pokoke wis selalu diikuti. Aja lali dibantu di-share, di-follow, di-komen ya lur ya. Sekian dan terima kasih. Matur nuwun sedulur semua.